subscribe channel YouTube Supirno 85. Terima kasih. Joget sing apik. Sampai. Arek kok.
kek joget sing ape. Sing ape. Lha kok bunyi aku. Aku apa? Ora tau singkatan. Apa? Wong kene bar mangan lontong tek rong piring. Eh, nek joget sing suwi koyo aku ya koyo iki lho. Kesuwen, kesel. Ana kesuwen kesel iki. Dia tak lagi tanggap di susui PR eh, sik goblok. Ayo Siji. Siji.
siji ngono. Lah ya siji sih. Siji. Siji setengah. Siji seberapa? Loro. Soe. Kok yo mentolan, Mas? Ngapa? Aja. Iki kok ono dino sak aja iki lho. Kawur, kawur nih. Iki aja antas nek sakake. Raina yo. Kawur sakake ya. Eh, sakake sampeyan iki. Ya. Ada Mas, aku ini ngomong jaluk tolong tenang. Jaluk tolong tenang. Nek nek ora iso mulai. Hei, opo? Kira-kira kanggo pokoke mulai. Lha iki sithik nyenyak. Sithik nyenyak. Lha opo balane dikendhani sok kanthi iso ati lekene dikendhani kok ya. Ning nang. Opo ayo lempok kene. Wes tak delok. Pajak pengen merah. Pengen. Lah, tak pacai. Tak pacai gas sing bagus berganteng. Ah, mung gendangan dhewe.